Lagi bagian pawon ki mak kemis tukang siap tukang mupuki lawe bolo lagi engko ki silokne ki ingon iki ya dulurku wedok loro ki ya melu rewang iki nyiapne segone. Iki nek sing wengi ki ingone nganggo ayam kampung bolo iki Mang. Dibelehne ayam kampung iki ya nek wah lawe iwak bolo jan komplit tenan iki. Engko ya nek jangane ngono barang komplit iki wayah metu ingon bar wedangan dilit ngono ki sauntara terus metu ingone. Lagi wis bekas metu. Iki ki metune ranting bolo nek aku diranting ngene iki gen luwih cepet malah nek ngene iki. Dadi nenek nggon desaku ki kene iki RT ku kene iki ya gur ngene iki bolone rasulan ya lelekane ya gur melek ngene iki kadang ya karaokean kadang ya nek sing beda desa ki nek sing wayangan ngono ki barang ki enek tapi nek ngono aku ki ora enek bolo ya gur acarane sederhana ngene iki kayak iki ya mangan bareng-bareng karo nyegah lek iki wis lekas metu maem kayak engko maem bareng-bareng kok bar maem ki ya ijik terus nek lelekan ya ijik terus nek apa karaoke ngono kuwi ya ora apa-apa iki jangan iki lho bolo iki jangan santen ya sek kuning kayak ketoke enak iki wayah maem iki maem aku ya ganti arep melu maem bolo iki. Nah iki kaya ngene iki menune dipupuki ngon piring ngono ki sanek lawe karo senge karo imbuh segone kayak iki jangane aku jikuk ngunjangan ki ya nek iwake pitik aman jikuk sewiwine. Wah ya meneri iki. Iki mangke ngone ya wis meh jam 10:30 kae dadi diwengeni wong iki acarane iki lek-lekan apa tirakatan ya bolo bahasane ya kuwi. Pokoke wis melekan lho nek ngene Pak RT bareng-bareng ngono kuwi. Iki ayo maem bolo iki jan endul tenan lawe iki ayam kampung kuwi. Nek osenge komplit pokoknya pedes-pedes seger iki maem bareng wingi ngeleh iki yo enek buah barang bar maem ki ditoni buah pisang kuwi iki wis rampung maem ki dinggahne iki yo lanjut do karaokean bolo.